Ridu mawur mangawur kuran ngertengaran prajurit gumaguru gongso tetekadya butula war panjriting turangga esti rekata ingkang dwija lelayu sebet ayo prajurit ayo sigra ayo Jarwa muda-mudane Sang Prabu Kresna ora gampang wong urip ning alam donya nanas enake wadahi gelas bocah jero ing tompo wadah sarjana rujak wene rujake para piyayi ayo buta sing sigra buta-butane ayo Katut kaca satriya pringkondane ana petro-petro irunge dawa wis semaya aja mlenjani ora kepethuk atine dadi gelo dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati awang mega mendung trenggiling apa sisike tekel nyawang ora tekel nundung kelingan kebeciane grimes mati klopo kolang kaling go pacitan nangisi sapa nangisi bojo pawitan iya alon iya Buncang mana orang luyuro sing duwe bojo ra tau mulih ya ada sumur tilada boleh kita menumpang mandi kalau ada umurku panjang boleh kita berjumpa lagi Jarwa muda-mudane Sang Prabu Kresna urip ana kudu lestari widodo nanas enake wadahi gelas bocah jeruk rukake gelembong antuk bocah nanas enake wadahi gelas ayo Turaga Seta ayo sigra Turaga Seta nah iya ana petro irunge dawa wis semaya aja mlenjani ora kepethuk ngatine dadi gelo mana datangnya lintang dari sawah
nunduk Ya. kelingan Ayo butone, ayo buto-buto. Padha metuwa, ayo buto-buto. Padha metuwa, ayo. Budute dibuang sing, ayo. Ayo. Iya. Ho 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 ho. si sapa Iya. Iya, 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 iya. Iya. wong sing ijo sing ijo lunture putih Ya. bujang lanang bujang lanang ora nguyur Iya, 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 iya. Oh, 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 bocor tau boleh kalau ada sumur di ladang Ya. boleh kita menumpang mandi kalau ada umurku panjang boleh Iya, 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 iya. Ayo, berjumpa ayo. lagi Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Wah. Iya. Oh, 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 oh. Ya. Ya. Hurra, hurra. Oh, oh, oh,
ayo putone sigrak sigrak ya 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 la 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 ala ala aduh aduh yuk aduh yuk aduh aduh yuk ala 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 ya ayo mabur werkudara ne mabur dhuwur gagah perkasa iya oh ya oh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, hoi, hoi, ya, oh ya, oh ya, oh ya. Say Allah, say, yeah. Ayo,
Senajan ati lagi kelaran tangi sahur tetep kudu jajan ayo jangono ayo alon-alon ayo jangono ayo alon-alon mangan bandeng karo roti goreng peyek nang tengah wajan bojo ganteng larake ati enak bojo elek tangga radoyan ayo jangono ayo alon-alon ayo jangono ayo alon-alon bocah wedok sangune wedak ana cah lanang untune kingsul niat kula sampun badhe cedak nanging nyatane malah diaturi wangsul ayo jangono ayo alon-alon ayo jangono ayo alon-alon Jumat kliwon udane grimis enake ngopi karo mendoan tak sawang-sawang kowe tambah manis sayange kowe ra gelem balian ayo jangono ayo alon-alon ayo jangono ayo alon-alon uwit kates jumlahe papat tuku jamu katutan paku kowe wis ra usah sambat jodohmu iku sebenere aku ayo jangono ayo alon-alon ayo jangono ayo alon-alon wis suwe ora mangan ketan digoreng nganggo sangan wis suwe ora ketemu mantan ketemu misan ngei undangan ayo jangono ayo alon-alon ayo jangono ayo alon-alon sego liwet lawe jlantah sego rawon kok kurang uyah ampun tanglet kapan nikah pacar mawon kula dereng gadah ayo jangono ayo alon-alon ayo jangono ayo alon-alon esuk-esuk cuacane cerah golek kerja sing barokah koncone wis padha nikah lah aku nglamar wae susah ayo jangono ayo alon-alon ayo jangono ayo alon-alon dina Jumat dina Minggu lunga wedangan saung kekancan rindune kumat pengen ketemu ning kok kelingan wis dadi mantan ayo jangono ayo alon-alon ayo jangono ayo alon-alon nyupai dituku blewah ngombene srapi lungguh begagah wis diragati ngantekno sawah kok malah dirabi tangga sebelah ayo jangono ayo alon-alon ayo jangono ayo Bapak pucung pacar mlati kidul nenggung klicak lon negara pasar gedhe loreng loji
aturi bali esok ngaji sore yo ngaji ayo padha manut Pak Kyai ala elo elo ya ala mega mega ala mega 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 abang-abang gendera londo etan sithik kuburan mayit lambe abang go tondo mata padha bubur go golek duwe ayo ala elo elo ya ala gale gale gal Kira-kira montone kang
sing kenes
zaman berjuang kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan setikadah yen ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung kadongi sego jagung yen mendung tak cilik capek gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi reja kene ora ilang nggone padha lara lapa hae Lakaen usul sajake ulate dekadul mrepate mrabas nyeri aneh nyadai jiwiti tekaten usul jarene waton bali kupol kalake dimarani endati pindone dawale utane talan eman yang mulai dhewe bisa kelangan katut setan sing ganggu dhewe lumrahe kaul jarene cuma wis disusul lumrahe rangkul padune sumayan ucul lendang sutra kuning tandha mata kang dienake nalika perpisahan duwe janji ora lalekake wis mes setahun aku tansah mikirake kowe atiku sumaran kono kowe piye kabare yen eling kowe aku nyanding rendang sutra kuning mong sing tak puji muga sliramu ing kala bali yen rina lan wengi kowe montan cataki mimpi yen to aku lara rendang sutra kuning dadi tombo kelang kalon sing tak tampa kelengake samane semana nalika biyen-biyene tresno aku nganti salawase apa kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan bendina amung tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra ketut ora krasa urip ana gunung susah lakoni yen rezeki ana sing maringi kalang-kalang iki muga sliramu ra bakal hijrani wiwit dunyo nganti akhir wong ayu sing sapikir-pikir Sri Huning Mustika Tuban Putresno lan Sebaya Pati
marang Raden Wiratmaya kang wis raja anakan Branti sihuning datan raita kang rineksa kadange pribadi Wiratmaya putranira Suralawe Adipati Tuban putraning abdi Wongsopati nalika ing uni kapupuk ing Madyalaka ndoprang tanding kelawan Minak Jingga katresnane Wiratmaya dinampi dening Rara Srihune senajan wekasanira Prapteng Lena Alabonegara senajan to ora mitra tandha mata sing tak tampa senajan amung sepele elengake kabeh labete kaya rembulan lumaku kang madangi wanci dalu kaya tumet sing banyu elengake ning atiku tangga mata kandhane ati simpen ana kamarku dadi sulit seliramu tak simpen ana atiku liya waktu apa ketemu ha